namasrana raka akar ku Mando
sabaran mangambar bumas wong sikit anakku wong gagah kok krasana ana dawuh mopo apa nimbali karo aku anakmu kok krasana sawetara lereno dhisik nggonmu garap sawah lereno nggonmu garap tegal ndak kanthi sak pejagong yo nang bapa nang ndi kowe akeh gawean ku ngendrung tak rampungake mau yen wis mangsa kala wis paripurna yen pancen bapa maring pangandikan kelawan aku mesti timbalan sowan ngersani bapa nek mengko-mengko wong kowe kuwi nek awan garap sawah nek sore kowe garap tegal tu muli nek wis wengi ora tau iso melek bengi sore kowe wis turu mongko ora ana kalodangan nggonku ngajak kelawan anakku lanang tak kanthi supaya pirembugan iki lereno sedilo wae tak kanthi rembugan sing apik-apik ya kok krasana. Bapa arep paring pangandikan opo? Anakku cah jarot, anakku wong sentosa. Kaya ngapa senenge wong tuamu nyawang rawan kowe, kowe dadi anake demang sagopo. Monggo saiki wis ngrebola kasantosanmu. Kowe dadi jejoko ingin dadi patuladaning para nom-noman sak widoro kandang pendak-pendak kowe nglumpukke nom-noman widoro kandang ndok ajak supaya gawe pepasrah ning kademangan mbok ajak supaya resik kademangan nganti akeh tangga teparuke ning kang padha ngrasani kelawan kowe senajan kowe iki ming anake demang nanging nggonmu wekel srawung kelawan kanca kancamu ingkang sabarakan wekasan kuwi iso dadi panutaning para nom-noman sak widoro kandhang kok krasana aku ora arep nyeneni kelawan kowe aku ora arep paring dedukan kelawan anakku lanang ora nanging gegembolane ati ning wong tuwa iki tampan ana lan rungokno ya kok krasana. Ya bapa matur nuwun. Dene bapa paring jawi ing kaya mangkono jerkati kewajibanku. Aja nganti aku iki dadi anake demang. Ora iso nglumpukake para nom-noman supaya resik kademangan, supaya resik kahanan kademangan widoro kandhang, supaya luwih becik tinimbang kademangan-kademangan. Kuwi mengkon negara Mandura sakiwa tengene kene. Iya iya syukur syukur. Ning aku tak takon karo kowe. Ya bapa arep takon apa? Pirang-pirang dina iki atiku ora kepenak kok krasana. Nyawang kahanan widoro kandhang. Lah kok dadi kowe yasa alun-alun cilik ana ing ngareping widoro kandhang kae. Tumuli pinggire ndok wenehi ringin kurung. Kuwi karepmu kepiye? Ora ono karep apa-apa jaga supaya widoro kandhang kene katon asri lan nyelengake yen to disawang. Soko njobo bapa sagupa. Nah, kowe tak kandhani. Mula ta mula wong iku kudu ngerti marang kahanan. Kowe tak jarwani ya kok krasana. Tingkahmu ingkang mengkono mau luput. Loh, lupute nggon apa? Lupute mergo kowe padha karo ngembari marang panguwasaning Nalendra. Kowe ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura ingkang menang duwe alun-alun. Ingkang menang yasa ringin sak kembaran ditandur ning tengahing ngalun-alun mau mung mujudake sewijining praja mongko widoro kandhang kene iki mujudake kademangan lah kok kowe yasa alun-alun cilik mongko ning kono uga tok wenehi wujud ya kuwi wanti laning gajah terus kowe iki lentuk gajah saka ngendi kowe moro-moro mulih ana ing widoro kandhang gawa gajah mbok rante ana ing pojoking widoro kandhang dadi ngoni-ngonanmu
mongko ingkang menangimu satu kewan wujud gajah kuwi ning Nalendra. Lah iki eneng kene iki nek nganti apa ingkang mbok tindakake kanggo kawanguran dening Ratu Mandura, kowe mengko bakal napa pamuman saka Ratu Mandura mergo kowe dikira ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura. Bopo, aku ya saunalun aku ya soringin kurung kuwi ora njaluk Ratu Mandura. Turto aku duwe iko ningon gajah jernyatane aku kuwi tresno lawan satu kewan. Aku tresno lawan satu kewan ing mapan jroning alas. Ora mung wujud gajah, liyane pancen tak tresnani kabeh. Ning aku seneng yen to bisa ngingu sarta nguripi wujuding gajah. Ing tak papanake ana ning ngarep kademangan Widolo Kandhang. Kowe ngerti ora? Sing menangimu gajah ki mung ratu utawa Nalendra. Kawula yen wani ngingu gajah kuwi bakal entuk duka saka Nalendra. Gajah kelehku nyekel-nyekel dhewe. Gajah kelehku golek ana ing tengahing alas. Lah kok dadi ora entuk dening Ratu Mandura utawa ora entuk dening sembahanku Nalendra Mandura. Terus perkarane nggone ndi coba aku tak takon. Yen aku nyuwun pambiyantu ning Ratu Mandura utawa aku nyolong gajah saka kraton kuwi mesti didukani. Aku ora nyolong, aku ora njupuk. Monggo gajah kae tak ingu ora tak gawe rekoso uripe. Ning tak kepenakake pendak dira tak pakani. Pendak dira tak goleke pakan. Mapanane ning Widolo Kandhang ora tak gawe sengsara uripe gajah kae mau. Terus saiki aku tak takon, luputku nggo ngendi? Koseta, kowe iki diomongi wong tuwa aja ngeyel. Luputmu kowe ngembari marang panguwasaning ratu sing diwenangake ngingu gajah ki ming para Nalendra. Coba aku tak takon. Sing duwe pernatan sing entuk ngingu gajah ming para Nalendra ki sapa? Yen pancen ana tulise aku tak weruh. Yen pancen ana pernatane aku tak ngerti. Aku ki ya menungso. Aku ki ya tresna karo wujuding satu kewan. Lah kok dadi aku menungso sing tresna karo wujuding satu kewan kok malah entuk paukuman. Terus sing padha mateni gajah, sing padha mateni macan, sing padha mateni burun wana ning alas kae kok malah ora entuk paukuman saka Nalendra. Yang ngono apa pancen pernatane ratu kuwi digawe kaya ngono kuwi. Sing salah ora dicekel nanging sing bener malah diluputake. Ya ngono apa piye? Kowe iki nambemu mbok ora ngono kuwi to. Tak krasana. Kowe iki nek omong mbok sing apik. Kowe omong ngene iki nek nganti keprungu dening Nayaka Mandura malah ngrekoso lho uripmu. Kowe wis salah wani ngingu gajah, kowe malah ngluputke para Nayaka negara Mandura. Kuya ora apik kedadeane wong aku jenenge wong tuwa ki elek-elek. Ngelekke karo kowe yen kowe durung ngerti pernatan tak tuturi supaya kowe weruh marang pernatan. Lan kowe iki jejering kawula aja pisan-pisan nerak marang pernatan. Mergo pernatan kuwi ditemtokake dening Nalendra. Ratu ki wong sing nyekel kenjo kencenging pernatan amis bajining negara kuwi ana ing pundhaking ratu. Kowe karo aku ki ming kawula. Direh dening panguwasaning ratu kudu manut pernataning Nalendra. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Nek kowe sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi nek nganti kadenangan Nayaka kowe bakal entuk paukuman. Terus nek kowe entuk paukuman, aku iso apa kok krasana? Aku ki ming Demang. Aku ora iso mbantu karo kowe, aku ora iso nuturi utawa nulungi kelawan kowe kok krasana. Mula wektu dina iki nek kowe gelem lho ning nek kowe gelem nek kowe lega atimu ringin kurung sing ana alun-alun cilik sing tok gawe kae mbrukna terus gajah sing mbok ingu kae culna ora lho ora piye ringin kurung kae ora bakal tak mbruke gajah sing wis tak ingu kae ya ora bakal tak culke yen kowe entuk dukaning Nayaka Mandura piye yen pancen aku kudu ditukani Nayaka Mandura tak tanggunge. Aku ora wedi karo Nayaka Mandura. Yen pancen Nayaka utusaning Nalendra Mandura bakal nyekel karo Kakrasana, yen pancen bisa nuduhake pernatan ingkang kawula mau ora entuk ngingu satu kewan wujude gajah. Pernatan mau tulis apa dene ora, mengko aku bakal ngrungokake. Yen pancen bener pernatan mau pancen kaya mengkono, aku manut dihukum ora apa-apa. Yen pernatan mau mung golek-golek kanggo kemenanganing ratu sing duwe panguwasa, aku wegah, aku ora trimo. Aku ku ya menungso, Nalendra ku ya menungso. Ming bedane aku kawula cilik, ratu ku ndek derajat duwe pangkat. Ngono wae, Bapa.
Kowe iki aja ngeyel to kok krasana, kowe iki dikandhani aja wangkot. Ora perkara ngeyel. Ning aku ya duwe hak urip ana ing negara Widara Kandang lan negara Mandura. Mulih yen to uripku disuk-suk dening sapa wae, aku ra ikhlas, aku mah. Kowe mah aku wegah bapa. Nek ngono aku sing ngeculke gajah kae lan aku sing ngembrukke wit ringin loro sing tok tandur kae. Yen bapa wani ngeculke gajah, wani ngembrukke wit ringin loro ora apa-apa, mbrukno. Lan gajah mau culno. Ning wit dina iki sampean rasah ngaku anak karo Kakrasana. Nek perlu aku tak minggat saka Widara Kandang. Ha, kowe iki mesti ancamane ngono kuwi ya. Nek kowe minggat saka Widara Kandang iki terus sing arep gula mentah utawa sing arep garap sawah Tegal sing jembar kaya ngono kuwi sapa? Aku ki wis tuwa, aku wis ora kuat. Mula yen kowe gelem garap sawah, kowe gelem mikul garuluku, kowe gelem giring kebo sapi menyang sawah lan Tegal. Kuwi atine wong tuwa wis bombong, atine wong tuwa wis seneng. Yen bapa wis bombong wis seneng, ora sang ngugreh-ugreh karo uripe kok Krasana, tegese aja ngugreh-ugreh karo kesenenganku. Wis ngono wae cukup. Ya wis nek kowe dikandhane ora ngguku ya sak karep wong jeneng wong tuwa ki apike ming nuturi. Ya. Terus sak banjure bapa arep paring pangandika apa? Aku ya ming arep omong kaya ngono kuwi kok karo sing nomor loro. Adimu Narayana iki nendi? Ora sang gagas Narayana. Narayana iki bocah ora tau omah. Sedina ning omah seminggu minggat, seminggu ning omah sesasi ora ketok. Ora satu gagas, engko ndak malah bapa lara. Nek bapa lara aku sing kapitunan. Wis ben, bocah kae seneng dolan. Tur dasare dolane ora ijen, ditutke karo Kakang Udawa. Dadi ana sing awat-awati. Wis bapa ngrembug perkara bali wis mau Widara Kandang wae. Ora sang gagas Narayana. Narayana teko ya ben Bali ya ben ora ya wis ben tur dasare ya wis gedhe ora sang dadapuk kawatirake. Ya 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 wah jan aku ya arep omong-omongan ro kowe iki sirku arep mejang malah mbok wejang malah mbok seneni karmu piye. Aku ora nyeneni karo bapa Sagupa. Aku ming duwe ego pratikel supaya bapa Sagupa aja mbentoyo nggone mikir karo anak-anakmu. Iya iya kakrasane iya iya aku ngerti karepmu kok ngger cah bagus. Sikro-sikro yang bermono konco sikro ngrake nawang sesongko nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung in bong ya terus sirmu saiki arep ngopo bobo. Aku mau nyambut gawe garap Tegal lan sawah durung paripurna. Tumuli ditimbali karo Bapa Sagupa. Mula aku njaluk lilahmu, aku njaluk pangestumu, sawah lan Tegal ketak rampung sisik nggone garap. Mau yen bapa isih kurang rembugan karo aku, jagongan yen wis rampung pakaryanku. Ya ya wis kana, kana ngger kana dirampungke kabeh ya ngger. Iya, Bapa Sagupa. Yeah.
Gusti Arya Prabu ingkang pareng tedhak wonten ing kademangan Widara Kandhang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Gusti. Iya. Demang sagupa ndak tampa. Gawe lega legawaning penggalingku ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing Widara Kandhang? Menawi dipun kemarengaken kula badhe nyuwun mriksa. Lan mugi Mbah Barana dhateng ngabdipun sagupa Gusti. Demang sagupa inggih wonten dawuh. Bareng aku patono ing kademangan Widara Kandhang, lah kok kanane wis beda lawan warsa-warsa ing wis kepungkur. Inggih. Malah saya kaget. Saya kaget rasane ngatiku bareng aku anjok ning pelataran Widara Kandhang. Pelataran ning kademangan diembo kaya dene alun-alun. Mengko tengah-tengahe ditanduri ana ringin loro sak kembaran. Malah aku weruh ana wujuding gajah ing mapan ana ing wantilan. Demang sagupa wonten dawuh. Kanan Widara Kandhang diembo kaya dene kraton. Sing gawe kanan Widara Kandhang kaya mengkono mau sapa? Alah kula nyuwun pangapunten Gusti. Estunipun kula menika sampun elek-elek dhateng anak kula pun kakrasana. Sedaya menika rak tingkah polaipun anak kula pun kakrasana. Mongko nek dikandhani bocah menika malah nesu. Wong salwangsul kula ngemotaken nek yasa alun-alun kaliyan dingin kurung menika ngembo wujuding negari. Tur mboten kenging ngingu wujuding duwi panggawa dene kakrasana menika wangkot ngayel. Nek dikandhani malah genti ngandhani menika pambeganipun kakrasana ngaten menika. Kakrasana wis sepira gedene demang sagupa? Wah, sampun mboten kanten-kantenan. Tur dasaripun larenipun menika nuwun sewu. Menawi kalian pakaryan menika wekelipun mboten kanten-kantenan. Wiwit enjing Surya dereng mletek saking brang wetan. Kakrasana sampun mangkat wonten ing sawah, sampun garap Tegal. Menika mboten kendel ngantos sonten, ngantos surup. Cobi ulatri menggalih. Mongko mboten nate wangsul wonten ing Widara Kandhang nek leren nggih namung ngiyup wonten ing sawah, ngiyup wonten ing Tegal kemawon. Menika ngaten menika pendhak dinten upami wonten wekdal ingkang lodhang, wonten wekdal ingkang mirunggan. Kakrasana menika nglempakaken nem-neman sak Widara Kandhang dipun ajak supados resik kawontenan kademangan. Mila mboten aneh menawi kademangan sak mangke katingal asri menika inggih saking kakrasana menika Gusti. Welah dalah. Jagat dua batur ya jagat pangestu loro. Sagupa inggih wonten timbalan ingkang adawuh. Monggo kowe tak kandhani. Pratakon ning Widara Kandhang iki diutus dening Kaka Prabu Basudewa. Supaya nitik marang titipane panjenengane marang sira sagupa. Kowe sepira gedene lan kaya ngapa kahanane? Mula wektu dina iki kowe menyang sawah lan Tegal ingkang digarap dening si Kakrasana mau. Bocah mau aturana utawa timbalana sowan ana ngarep aku. Aku tak weruh kaya ngapa lan sepira gedene si Kakrasana. Nuwun sewu panjenengan dawuh supados kula nimbali anak kula Kakrasana. Iya Demang, kula nyuwun pangapunten. Menika mboten badhe saged kelampahan. Kakrasana menika nek pun nyambut gawe aja kok ditimbali wong tuane. Nuwun sewu nadyan ditimbali Nayaka Mandura, kula nyuwun pangapunten malih. Kula nyuwun pangapunten Gusti Arya Prabu. Sampun malih kok namung ditumbali kula lan tiyang sepuhipun menapa dene nuwun sewu panjenengan lambok jagat menika walik watu. Kakrasana menika mboten badhe kendel anggenipun. Kula nuwun sewu nggarap tegalan sawahipun. Piyambakipun menika mboten gampil dipun timbali dateng sinten kemawon. Lho. Sing nimbali aku. Sing nimbali aku lah kok dadi ora gelem rene. Mboten purun pun kula yakin wis ta. Nika mboten gampang wedi karo sapa-sapa bocahe kendel bandel. Upami kula susul teng sawah teng Tegal Kakrasana kowe ditimbali Raden Arya Prabu. Semaur niku wis apik banget.
niku kok krasana. Lah terus carane supaya kok krasana iso tekan kene kepiye? Ah, niki enten carane. Onten carane nika niku. Bali nek bapakne sambat ngrasake masuk angin utawa kula niku ngelu terus kula gereng-gereng kula sambat lara niku kok krasana niku mesti garu kare lupune didokok teng sawah terus melayu mulih terus nakoni kale kula nika niku nek kale kula tresnane ra jamak-jamak mula nek nganti kula sambat kenging napa-napa niku kok krasana tu muni wangsul enten widara kandhang. Lah terus carane piye Demang? Ngeten mawon. Panjenengan etok-etok mula sora dhateng kula. Ning etok-etok mawon lho Gusti. Iya. Mengke kula tak sambat-sambat, mengke kula tak bengok-bengok. Nuwun sewu nek kok krasana menika krungu sambat kula mesti tak terus mangsul teng widara kandhang. Yen pancen kaya mengkono aku mung manut karo kowe. Ah, ngenten malah prayogi tumuli kok krasana purun wangsul wonten ing widara kandhang panjenengan saged nyumurupi dhateng putra panjenengan iki menika pun kok krasana. Mila ingkang saking menika monggo api-api panjenengan kula aturi mula sora dhateng kula. Kula mengke bengok-bengok ngrasake lara mengke rak bocahe wangsul. Jumangka hanggro sesumbar lindu bumi. Lindu bumi kuncing gumaluduk kuntur ketuk. Demang sagopo. Menungso orang tatanan kowe. Ing atase kowe wujude Demang lah kok wani yo salon-alon. Kowe wani yo so wujude ngringin kembar. Malah kowe wani ngingu gajah. Kowe arep ngembari panguasane Ngalendra ing Mandura. Bakal ana pidana ingkang tumama marang kowe Demang sagopo. Ayo, kowe gelem manut apa ora? Nek kowe bangga mesti tak rampungi, tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu sagopo. Aduh kula nyuwun pangapunten Gusti, kula mboten lepat menika sanes kula ingkang yasa. Menika anak kula kok krasana ora peduli. Kowe ora iso nuturi karo anakmu, kowe ora iso ngandani karo anakmu. Kowe barang bae tak atutke dosane. Ampun Gusti, ampun. Kok krasana aku arep dicekel nang Mandura. Kok krasana kowe bali ya cabagus. Nek kowe ora bali bapakmu bakal dibontok. Iblis lanak karepe dhewe sapa mulo sero bapakku. Menungso ra tataran ayo. Marik jajalanat iblis lanat intah-intah wong kraton ora ngerti tata krama cara desa. Kowe wani mulo sora karo bapakku Demang Sagopo. Kowe wani marep nyekel karo bapakku Demang Sagopo. Lho iki sapa iki anake Demang Sagopo? Aku kok krasana. Aku Nayaka Mandura aranku Harya Prabu. Ora peduli aran Nayaka Mandura, ora peduli kowe kuwi senopati punggawa Nayaka tekan widara kandhang mulo sora karo bapakku utang loro saur loro. Aduh dadi kaya ngono kasantosane kok krasana. Iya, iya. Kekuatane Harya Prabu wae ora iso ngembari marang pang. Kekuatane kok krasana. Iya, Nger. Aku wis bombong. Aku marem roh kananmu. Dadi aturung saning Kakawa Prabu Mandura. Kok
kowe tak ndek ora kena kowe terus mulasara karo piyayi kae karepmu piye? Ya wis ben. Guguk karepe dhewe. Wani mulasara karo bapakku. Apa anggape demek piyayi kraton apa anggape demek ayaka kraton kuwi? Wenang-wenang karo wong desa, semenang-wenang karo bapa sagopo. Aku ora nrimake. Yen nganti cilik bapa lara, aku ya kudu iso nglarani karo Nayaka Mandura. Iya, aku percaya kowe iki tresna karo aku wis ngerti. Ning ra ya nganggo etung-etungan to, nganggo akal aja nganggo akal. Apa dianggep kok krasa wedi karo Mandura? Ngerti nek kowe iki wani, aku ngerti. Ning apa kowe ya cukup ming wani to. Kowe tak kandhani ya kok krasana. Kae mau dudu wong loro saudon telu saurupan. Nanging kae kuwi Raden Harya Prabu ki kadange utawa adine Sinuwun Mandura, Sinuwun Basudewa. Harpo kadang nota aku ra wedi. Iya wis ngerti kowe iki ra wedi karo sapa-sapa, aku wis paham. Ning ora kaya ngono kuwi cak-cakane. Yen nganti Raden Harya Prabu kae engko bali ning negara Mandura ngetapake para wadya bala. Prajurit pirang-pirang bergodo dikanti ning Widara Kandang. Sawise tekan kene do goleki karo kowe apa kowe wani mungsuh prajurit pirang-pirang. Aku ora wedi. Aku wani bapa. Nadan kudu tekaning pati tak antepane, tak adepane. Yen pancen iki nggo mbilani karo siji bapa, loro Widara Kandang, nyawaku tak totoke. Iya wis aku percaya. Aku ngerti nggonmu tresna karo bapak karo kademangan kene pancen lahir batin. Ning upama kowe wani terus kowe bisa menang karo piyayi Mandura kae utawa prajurit sing pirang-pirang. Terus padha kondur ning negara Mandura terus gawa wadya bala akeh. Kowe wani? Wani. Nek kowe wani pancen ya tenan, ning iki engko nek nganti beda perkarane. Beda perkarane piye? Yen nganti terus bareng kowe kuwi iso menangke prajurit pirang-pirang. Kuwatiring wong Mandura nek nganti nggawa prajurit saya akeh mongko ya bakale kalah karo kowe. Tumuli sing dadi tok sumbering perkara dianggep kademangan Widara Kandang terus sing diobong Widara Kandang. Piye coba aku tak takon karo kowe. Kowe arep ngopo kowe nek sing diobong Widara Kandang mergo ana Kadang Nata sing dipulasara karo wong Widara Kandang. Keluputan kowe sing tumindak. Kowe sing bibiti keluputan nanging sing ngrasake wong Widara Kandang. Nek ngono kendelamu kuwi nggo nyengsarake wong Widara Kandang, ya ngono wae piye? Coba aku tak takon karo kowe. Nek Arya Prabu kae Raden Arya Prabu dawuh karo prajurit Mandura kon ngobong Widara Kandang. Wong pira sing bakal kelangan omah mergo saka nggonmu wani karo wong Mandura kok krasana. Aja nganggo akal, ning akal ki gunake. Pikiran nek kaya ngono kuwi kelakon apa ya bakal kelakon kaya mengkono. Lho, wong kraton ki bebas nggih. Wong kraton ki iso nibake pidana sak karepe wudele dhewe. Mula nek kowe luput karo wong kraton kowe pisan-pisan wani. Oh, sing kateman wong pirang-pirang sanak sedulurmu tangga teparomu kabeh dihukum karo wong Mandura. Kowe sing bibiti perkara ning sing ngrasake wong pirang-pirang kok krasana pikiran kaya ngono kowe kok krasana. Kok dadi kaya mengkono pambeganing piyayi Mandura bapa. Lah wis ora mokal wong sing jeneng piyayi utawa Kadang Nata kuwi duwe panguwasa. Mula kuwi aja terus sak kepenakmu dhewe kaya ngono. Kendel ya kendel, aku ki ya percaya. Kowe seneng mbelani wong ringkih, kowe seneng mbelani wong sing ora duwe kekuatan. Ning mbelani ki rak ya nganggo etungan marang waton mbelani kaya ngono kuwi. Lah saiki nek ngene iki wis ketanggor mongko wis kebacut mbok jotosi piyayi Mandura ingkang asmaning Raden Arya Prabu mau. Iya ora? Iya, pancen wis tak pulasara. Lah kae engko nek nganti tatune dinggo bukti diaturake Ratu Mandura tumuli Ratu Mandura panguwasa karo Raden Arya Prabu
supaya gawe pengadilan ana ing Widara Kandhang sapa sing ngapitunan. Nek ming nyekel kowe tok wae ora apa-apa, nek sing disalahke wong sak kademangan. Padha karo tumindakmu ning kowe ngembet karo kasengsaraning wong sak kademangan kok krasana. Waduh. Aku kudu piye, Bapak? Aku rumangsa salah. Nah, sesona iki nek tumindak nganggo etungan. Yo mergo saka kebrongot rasaku. Bapak iki mau dicempalani karo Raden Harya Prabu. Ya pancen kaya ngono kuwi kanane, ning rak pun bapak ora apa-apa ta ora tatu ora babak. Lah terus aku piye? Ngene wae. Nek kowe mapan ning Widara Kandhang, kowe mesti digoleki karo wong Mandura. Lah terus opo aku kudu lunga ninggal bapak? Kowe ora usah kuwatir, aku tok tinggal iki ora apa-apa, aku isih iso urip kok krasana. Kowe ndelik golek papan sing sepi, golek papan sing ora ana menungsane utawa adoh saka uriping menungsa. Ning kono kowe nglakonana tapa? Ning kono kowe nglakonana prihatin supaya entuk kamulyan saka sing gawe urip. Nyuwun pangapura karo sing gawe jagat. Kok rasane nggon wis duwe keluputan karo wong Mandura. Apa iso diapura keluputanku? Wong ki nek nelongso keluputane Gusti ki maha murah, maha adil, mesti paring pangaksama marang kowe. Ngono bapa. Iya. Ya wis, yen ngono aku njaluk pamit. Aku tak lunga tak golek papan sing sepi. Sing adoh lho ora men cedhak-cedhak kene wae. Nek cedhak-cedhak kene konangan karo Wadyabala Mandura kowe cilaka. Iya bapa, sing adoh. Sing adoh, nek perlu munggah gunung, mlebu ngalas golek nggon sing adoh saka keramianing menungsa. Sing sepi kok krasana nglakonana tapa njaluk apa ngapura mergo kowe keluputan karo wong Widara Kandhang. Aku njaluk pamit bapa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Ger. Sitorum kasiring samirana mri Mas tu momo sidam
karing bawono langgeng wayah ulun ngir kokorosono ayo kaget ulun yang merpeki lawan jeneng kita gun kita ulah pujo ulah bruto omeng lengkeng ngargo sunyo ibu ulun saya bisa berkelapatan ibu dengan wayah tadah wadono menawi tipun parangaken kulo badinu perikso gandeng kulo menikau diring mangertos paduka menikau sinten bu ulun iyan kita nyuwun perikso ulun iki sopo ngertiyo ulun iki dewaning geni wawisi ulun sanghiwang Bathara Brama ya sanghiwang Budawaka paduka sanghiwang Bathara Brama ya pancen bener mengkono kakrasana waduh pukulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk saha kula cemadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak merpeksa hanjugaraken anggen kula alam pasmedi menawi kula badhe nampi pidendan lajeng dosa menapa ing kula sandhang nanging menawi paduka badhe paring ganjaran kelawan ingkang wayah pun kakrasana labetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulun kakrasana wonten timbalan ayo kaduk ati kajron penampa yakine ulun prapta merpeki kelawan jeneng kita gun kita nedheng ulah semedi mau sayekti nampa timbalaning sanghiwang jagat giri pratingkah ya sanghiwang jati murti apa ingkang dadi panyuwun kita jawata bakal ngudaneni jumbuh lawan apa kang dadi lenging cipta gun kita golek pepadhanging ati ipun esmunipun bingung raosing manahipun ingkang wayah pun kakrasana dene kula mapan wonten ing arga sunya tuwin kula lampas medhi menika kula wau krono sejatosipun namung kepingin sanget kula ngawon-ngawoningani dateng jati diri kula pukulun krono saking pitangan kula lelampan ingkang kula sandhang wonten widara kandhang menika tumrap kula mokal kelampahanipun kakrasana wonten timbalan yen to kita bakal golek pepadhanging ati jawata ngudaneni apa ingkang sejati sarta apa ingkang kita lakoni mau sayekti ngambah alaming ya kuwi wujuding urip ingkang dudu sak tenane sarta urip kita ingkang dudu sak benere kita kudu nglakoni liripun kados pun didene paduka paring dawuh mekaten ngerti yo lamun sejatine kita kuwi dudu putrane Deman Sagupa kita kuwi dudu anak Widara Kandhang kula menika sanes atmajanipun bapa Demang Sagupa iya pancen mengkono kakrasana nanging ngerti yo kita aja kaget kita kuwi sayektin atmajaning nalinduring Mandura ya kuwi Prabu Basudewa ingkang kasingetake ana ing Widara Kandhang nyuwun pamunten menawi kula menika atmajanipun Alindra Mandura kenging menapa kula menika gesang wonten ing Widara Kandhang apan kasengaja dening Nalindra Mandura nyingetake kelawan atmajane ya kuwi kita lan kadang kita sak karone sebab dina samengko negara Mandura nedeng ana ing kahanan pepeteng ya saka pokal gawene si Kangsa Dewa turasing mungsuh turasing Prabu Guru Wangsa ing ngidra resmi kelawan garwane wong atuwa kita ya kuwi Dewi Marirah ing dina samengko wis nderbolo diwasa sarta darbi niat bakal ngrebut kedaton negara ing Mandura. Ya si Kangsa kuwi ingkang dadi jalaran kita kasingetake ning Widara Kandhang. Mula kakrasana gandheng kita wis ulun jarwani sejati ingkang pranyata kita kuwi atmajaning nalindring Mandura. Dina samengko kita aja nganti wedi kangelan tumuli budhalo marang negara Mandura ingkang dina iki nedheng anakake adon-adon ya kuwi wujuding menungsa. Jago saka ing Sengkapura lumawan jago saka ing negara Mandura kabeh mau dadi karti sampe kaning Kangsa Dewa nggone bakalan judhak keprabon ing Mandura mekaten pukulun iya mangrimiyin menawi kula menika atmajanipun alindring Mandura lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Narayana kalian pun loro ireng kakrasana wonten timbalan sejati Narayana lan Narayana iku uga putra Mandura ingkang uga kasingetake ana ing Widara Kandhang kita katelune ya kuwi kakrasana Narayana lan Narayana sayekti atmajaning Mandura
kita lan Narayana kuwi tunggal ibu wondene si loro ireng kuwi beda kelawan ibu kita lan ibune si Narayana mekaten bukulun ya kejaba saka kuwi nggir ulun uga kinantenan wujuding pusaka ingkang kudu ulun paringake kelawan jeneng kita dadi sarana kekuataning lair kita nggon kita bakal gawe padhang kahanan negara Mandura ya negarane wong atuwa kita Prabu Basudewa Kakrasana ing tansah marmamoring sukma sinukmaya pinaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu ong sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana pusaka loro ingkang sinebut pusaka kodrat lan wiradat ingkang pusaka kodrat bakal mapan ana ing epek-epek kita arane Kyai Nenggala wondene ingkang wiradat ya kuwi wujuding pusaka kang aran Nalugara Kakrasana pusaka sakarone iki dadi sarana nggon kita bakal gawe pepadhang negaring Mandura matur sembah sewun tanpa pepindhan menawi tetelu mekaten pukulun tumuli kula aturi amaringaken lan badhe kula tampi pusaka paringan dalem Sang Hyang Bathara Brama mara kebat kita tampani nggir Kakrasana. Maturaken panuwun tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun paring kekuatan lahir dhateng ingkang wayahipun Kakrasana. Kakrasana gandeng wis paripurna nggon ulun paring kanugrahan kelawan jeneng kita ulun tak kundur marang kayangan mundhak dadi dukaning Sang Hyang Jatimurti sembah kula ingkang dhelaken jengkar paduka ora suwe menih kita bakal ketemu kelawan kadang kita sakarone kantinen supaya nonton adon-adon ana negara Mandura mbok menawa dadi jalanan nggon kita bakal bisa madhangake kana negara Mandura luri ngestakaken dawuh sembah kula ingkang dhelaken jengkar paduka Hyang Wikulun Bathara Brama. Ngambar arum Sangkusuma Sangkusuma ong ong gembrang-gembrang yen ngandika ong oh. Iki loro ireng Narayana Kakang Udawa. Iya Kakang, aku keng sowan. Aku ingkang goleki karo Kakang Kakrasana. Inggih kula Kamas, kula ingkang ngupaya datang jeneng andika Kakang Mas. Eneng apa kok dadak padha goleki aku? Luwe-luwe kowe Narayana. Kowe pendak-pendak lunga saka Widara Kandhang tanpa pamit karo Bapak Sagupa. Lah kok iki kadingaren temen kowe dadak goleki karo kakangmu? Wigatine apa? Nuwun mapunten, mboten ateges menapa kemawon. Namung jatosipun kula namung badhe munjatrasa jengan dika Kakang Mas. Kuwi arep matur apa? Sak pengeripun Kakang Mas Kakrasana kula nyuwun mapunten.
Widoro Kandang dipono piyak Wadyabala saking Sengkapura. Lho, Wadyabala saka Sengkapura inggih kasinggihan mekaten. Sampun mboten kirang-kirang anggenipun kula lan Kakang Udawa tuwin Bapak Sagupon Trenggalangi kridhanipun Wadyabala Sengkapura. Ewadene sepinten kekiyatanipun lare dusun kados kula. Nyuwun maapun sak mangke Widoro Kandang sampun risak mboten kanten-kantenan malah kula kepelajar nganti galeng ingkang rayipun lara ireng menika. Tuwin kula badhe munjuk atur sanipun jenengan dhewe Kakang Mas sampun ngantos kejoting penggalih. Kula nyuwun maapunten. Inggih menika Bapak Sagupa mboten dipun mangertosi wonten pun didunungipun duka sampun pejah. Menapa kisah saking Widoro Kandang kula mboten mangertos Kakang Mas Beladan. Padul ya jagat pangestu guru. Monggo aku lunga saka Widoro Kandang kuwi didhawuhi dening Bapak Sagupa kok dadah mal sak lungaku Widoro Kandang ana lelakon ingkang gawe gegering Widoro Kandang inggih. Ngeling-eling saking menika kula nyuwun mampun tentu muli sak mangke gandeng sampun cetha paduka Kang Mas anggenipun nampi dhateng aturipun ingkang rayipun Narayana. Tumuntun sak mangke kula badhe munjuk atur malih Kang Mas gawe matur apa meneh. Dinten sak mangke mono mboten langkung prayogi jangan diwaka Kang Mas kula derekaken dhateng negari Mandura. Lho ngopo wigatosipun niti priksa dhateng adon-adon inggih menika Wadya Sengkapura kelawan Wadya Mandura. Mongko pawarta menika sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa Kakang Mas mboten kepingin ngawuningani adon-adon ing dipun wontenaken wonten ing alun-alun negari Mandura Gusti Narayana wonten dawuh. Lah kok dadi apa sing tok kandhake iki mau jumbo kelawan dawing dewa sing tak tampa. Lho, Kakang Mas nampi dawing dewa sinten? Bathara Brama. Aku tapa ditekani Bathara Brama. Oh, lajeng kaparingan pusaka loro ya kuwi wujud Nenggala lan Alugara, pusaka kudrat lan wiradat. Nenggala mapan ana ing epek-epekipun Kakang, Alugara kuwi wujud pusaka wiradat ingkang bisa digunakake. Inggih. Lan kuwi tak kandhani. Kowe aja kaget ya Narayana. Inggih, menapa? Menapa, Kang Mas? Menapa kula tak kaget sak menika? Aja kosek. Kaget ki ya bareng karo lek ngomong kok kaget saiki aku lek ngomong ora ono sing ngageti. Oh, inggih, inggih. Inggih ngestaken dawuh. Kersanipun menapa? Kowe tak kandhani ya. Inggih. Jan-jane kowe iki rak dudu anake Bapak Sagupa. Lho, lho. Menapa inggih? Lho, tenang. Ingkang dawuh sinten panjenengan kok lamun ngantos gawe-gawe lho. Aku ora gawe-gawe iki kasunyatan. Oh, inggih. Kasunyatan mergo dawing dewa. Lajeng menawi kula menika sane satmajanipun Bapak Sagupa kula menika anakipun sinten? Kowe iki anake Ratu Mandura. Kowe lha dalah. Menapa inggih mekaten? Kang Auf mangke goro. Ora, aku ora goro. Kuwi dawing dewa. Upama aku goro, dewane ya goro. Oh, mekaten. Yo. Oh, inggih. Anak Ratu Mandura. Yo pancen bener. Ora mung kowe lara ireng ku ya anak Ratu Mandura. Mau merga Mandura saiki ana pengamuk ing Sikangsa. Aja nganti aku kowe lan lara ireng dadi kurban, tumule dititipake ana ing Widoro Kandang, dititipake Bapak Sagupa. Oh, ngaten to. Anak Ratu Mandura Kakang Udawa. Waduh kula nyuwun pangapunten Raden, menawi kula selaminipun menika nungkak krama lan Raden Narayana. Wis to, rasa ngowahi. Ora usah basa barang karo aku. Kowe ya tetep kakangku, aku ya tetep adimu ngono wae. Nah, panjenengan menika putra Nalindra Mandura. Wis ora apa-apa. Aku anak ratu ya ora apa-apa. Nyatane aku uripe ana ing desa ana Widoro Kandang. Jebul aku ki anak ratu Kakang Udawa. Inggih. Ora inggih to iya ngono wae. Iya inggih anu. Menapa menika anu kikuk kula menika ngantos bingung. Iya ngono wae. Iya Narayana iya. Aku yo anak ratu Kakang. Yo kowe yo anak ratu. Kok Narayana kuwi arep ireng kaya ngono yo anak ratu. Inggih, ngestaken dawuh lajeng sak menika. Keparingipun ngados pundi panjenengan paring dawuh bilih menapa kula atur akar menika sami kalian dawuhipun Bathara Brama. Bathara Brama yo dawuh karo aku supaya aku nyaketi kahanan negara Mandura. Merga Mandura dina sengkemu nandhang pepeteng merga saka pengamuking Sikangsa nganakake adon-adon menungsa. Menawi ngaten lajeng keparingipun wis rasakake kan gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat ning Mandura nonton adon-adon. Iye ngestaken dawuh. Aku melu yo Kakang. Yo lara ireng kowe melu.
Ojo adoh-adoh karo aku. Aku digendong sikilku kesel kakang. Aku mlaku munggah gunung medun jurang. Aku gendongen. Kakang Udawa. Wonten dawuh Raden. Ora sah basa. Iki iki ana apa kok rasane? Kowe tak jatah gendong loro ireng. Ya wis manut wae. Ning gendong mburi. Iya iya. Aja ngarep. Aku ya wegah nek digendong ngarep. Gendong mburi wae Kakang Udawa. Ya wis ayo tak gendong Narayana ayo mangkat. Monggo Kang Mas loderaken ayo Narayana bareng karo aku. Monggo suami didal dina sak menika Kakang Mas. Yang nonton awang aprang kasang sayan ing bong awarkan sawaru doyong pak pong gua bolong kali jodoh sama singgawi aja kaget yang ger kau kerasono jalo terulung yang merapto neng rewan toko sembahku lenggeng kunjuk kersopatu kau iwang adi bukulun ya ya lo nampo kulo ngantrang sembah pabekti kulo kunjuk ya Narayana lonto pangaryo bombong jasulun ora liwat pangestu lon namanono sakleron jengger kulo pun dinggo jimat paripe iki kulo pun dinggo jimat paripe nyun mapunten pukulun akaryo kaget manahipun ingkang wayah pun jolotoro dene jeneng kanika Iwang Pikulun kanika putra keparang tedhak wonten ing Rewantaka mugi keparang wamba barono dhateng ing wayah pukulun kulo cemadung dawuh ah iki ngene ya gak kerasana. Ngerti ya yang tau lo ngerdak nang Rewantaka iki pancen dinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah diutus dening Sang Hyang Jatimur iki kena mrepeki kelawan jeneng kita wonten menapa dene paduka diutus dening Sang Hyang Bathara Guru kawruhanane ra ya ngger yen to dina iki kayangan geger merga pengamuke nalindra ing rengga bumi Prabu Naga Prasanta ing kepengin ngayonake kelawan widodari ya kuwi Dewi Gagar Mayang. Monggo pancen sekti kegila-gila. Dasare na Prabu Naga Prasanta bareng lawan Patih ya kuwi Patih Yudakati. Mekaten pukulun ya. Kabeh dewa padha kalah, ora ana ingkang monggo mulya. Tumune Sang Hyang Jagat Girinata dawuh kelan panjenengan ulun supaya tedhak ana ing Rewantaka ing wigati nimbali kelan jeneng kita kula Jaladara. Wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan wonten ing kayiwangan. Iki kanugrahan tumrap jeneng kita. Kita pinarsa dening para dewa supaya madeg Senopati dadi jagoning dewa mangrurah Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Mekaten pukulun ya. Yen kita bisa nyirnake apa yang kita jaluk bakal ulun ingkang udaneni sarta apa yang kita gayuh bakal kasembadan menawi telu mekaten kula mboten badhe sela lan mboten badhe mingkuh saking dawuhipun Sang Hyang Jagat Girinata. Tetelo dinten sak mangke kemarengo ingkang mayah pun kok krasane nggih Junjaladara minggah dateng kayangan bareng sak lakulun paduka pulung natur ngemuruh menih tindak
kula ingkang badhe sumusul dhateng jengandika pungkul aja sesuk ya kekerasan no nggih ngestaken dawuh paduka Hyang Wikrun Narada. Wonten dawuh ka Mas. Iki piye lah kok dadi malah kaya ngene kahanane. Durung waipun Kakang budal ngupaya srasran pamundutan pinanganten putri lah kok Hyang Wikrun kanika putra. Rawuh ana ing Riwandaka wigati miji marang sowanku ning kayawangan. Nuwun mapunten. Menawi perkawis kadonyan menika kula nuwun sewu dipun nomeraken kalih ing langkung wigatos paduka Kakang Mas kedah. Enggal-enggal bidal wonten ing kayuwangan. Kedah damel tentrem kayangan Suralaya saking pangamengipun Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudhakati. Lah terus sing arep golek patah putri supaya kelakon nggonku dhaup karo Yayi Dherawati. Nyuwun mampunten. Mangke patah putri menika saged sampun kasembadan pinanggih, kaya aja ngawu gawan ngawur. Kok iso gampang kowe kandha yen to patah putri sakembaran kuwi gampang ketemu. Nyuwun mampunten panjenengan kagungan rayi inggih menika pun lara ireng to. Lara ireng menika mangke dipun dadosaken patah putri saking gunung menika sampun pantes. Lah sing siji, menapa dipun marakaken kula methuk dhateng sowanipun Nyai Jembawati. Jembawati sapa? Inggih, putranipun Kapi Jembawan. Hubungane apa karo kowe? Panjenengan menika kok njur hubungane apa? Mboten wonten menapa-menapa. Ayak kowe aja ngapusi. Kowe aja ngapusi karo aku ngerti pambegamu. Inggih mangke gampil ngebangkrak panjenengan kuwi kan saged kesempatan jawab to. Ya wis, yen panjeneng kaya ngono, kowe budhalo sowano Kapi Jembawan. Jembawati kon tekan Ngriwantaka. Oh inggih, ngestaken dawuh. Lah kosek-kosek. Sindene, lah menika tirik-tirik kathah menika. Kantun mados ingkang ayu ingkang swantenipun sae ngaten kok gak kangelan lho. Kuwi senengane gampangke karo kahanane iki. Mboten gampilaken pon. Pokokipun dipun masraken kula kemawon mangga sembadan. Aku tak munggah ning kayangan andum gawe. Kowe golek kisrasan pun Kakang. Nun iki ngestaken dawuh Kang Mas Yes Mangkato Narayo. Wilahi Mas Tunama Sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Toto, menawi sampun padhang lampan kayangan krana dipun biantu dening titah ulun inggih menika pun kakarasana. Pukulun kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya iya. Jaladara luntom pakarya bombong tias suluk. Ora liwat pangestu lan tampanana kula pendhinga jimat paripih dayanane ing kasantosan. Kakarasana wonten timbalan. Apa ingkang dadi dawuh ulun kelawan jeneng kita wis kita lakoni kanthi tuntas. Naga Prasanta mati. Wondene Yudhakati tetepo dadi titian kita. Nggih, pulun. Sanget ngeman dhateng Patih Yudhakati. Anggenipun sak mangke sampun boten saged salin wujud malih dados wujudipun yaksa. Krana ilatipun sampun kula betha tumuli piyambakipun boten saged tata jalma sak tataning jalma wantah. Pancen wis kinudratku dumengkono kok krasana lan ngerti yo. Ulun bakal paring bebungah kelawan jeneng kita. Ya kuwi siji. Wujudine busana kaprabon. Busana kaprabon sebab ora suwe meneh kita bakal gumanti keprabone wong atuwa kita ning negara Mandura. Pundene busana kaprabon iki saka panjenengan ulun wajib kita tampa dene angka loro. Ulun bakal maringi titian kelawan jeneng kita ya kuwi turun Gajah Hirawana titianing Bathara Indra kang aran Gajah Kyai Puspa Denta. Kebat kita tampan iki minangka dadi kanugrahan kita saka panjenengan ulun. Duh ulun.
menawi dipun parangaken menapa kula badhe nyuwun lintu kanugrahan ingkang sampun paduka paringaken. Kita bakal nyuwun lintu apa? Ditian Kyai Puspa denta kula kunduraken busana kula kunduraken. Nanging kula nyuwun keparenga paduka pukulun matedhakaken inggih menika kayu Dewandaru lan Kajeng Jayandaru. Kinarya saratanggen kula badhe dhaup kalian pun Yayi Dewi Rawati. Kakrasana wonten timbalan. Ora sisa kita mbalekake busana lan titian. Apa ingkang kita suwun bakal ulun udaneni Kyai Jayandaru lan Kyai Dewandaru tumli tampanana. Ora mung kuwi. Kita uga ulun menangake mboyong ya kuwi widodari 40 cacahe kinarya srasran pinanganten. Ya kuwi saka Ngrewantaka Prapteng Mandaraka. Menika saestu pukulun. Iya, kakrasana. Aduh, pukulun ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Mula kang sangka kuwi jeneng kita nampani kanugrahan saka ulun wujuding busana kaprabon. Wontene gajah kang aran Puspadanta bakal nderekake kita Prapteng Ngrewantaka. Iye, ngestaken dawuh. Soho Kajeng Dewandaru Jayandaru ulun paringake kelawan jeneng kita. Kebat kita baliya marang Ngrewantaka lan aja kuwatir. Lamun apa ing dadi panjangka kita dhaup kelawan putri Mandaraka sayekti ora bakal cabar. Ulun ingkang tansah mangestoni kelawan jeneng kita kakrasana. Matur sembah nuwun pukulun kula nyuwun pamit mandhap wonten ing jana loka. Ulun sangoni puja sesanti nirbaya nirwikara durga mendhak kula sirna kakrasana. Badhe paring dawuh menapa? Menawi dipun marangaken kula namung badhe nderek udu pun pemanggih kemawon. Inggih. Menapa mboten langkung prayogi menawi busana menika tumuli dipun agem dening Kakrasana. Amargi samangke menawi sampun prapta wonten ing Ngrewantaka tumuli badhe tata-tata ragiting srasran pinanganten kanipun badhe bidal wonten ing Mandaraka. Menapa mboten mantes Kakrasana inggih Jaladara menika anggenipun dhaup kanipun Nerawati saking Mandaraka sampun ngrasa busana peparing paduka. Mekaten kakang inggih menawi telu mekaten Kakrasana wonten timbalan pukulun ulun keparengake manjing jroning kayuwangan busana ingkang wis ulun paringake kelawan jeneng kita gagi agemen supaya usun bisa ngawuningani wewujutan sawise kita nganggo busana kaprabon lho ngestaken dawuh paduka pukulun kono gagi Kakrasana Jaladara aja kaya bocah cilik nggih. Pong pak pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe alah dalah lara apa to ha bareng anggo busana paringane Wang Pikulun Jatimurti lah kok dadi mencorong pasuryanmu kaya ngono piye piye baguse ora jamah wis aja kuwatir Erawati mesti kepencut wis ta kita nganggo busana kaya ngono ki Erawati mesti ora bakal nolak kalawan jeneng kita. Wah Pukulun rada sampun kados mengkaten Pukulun kula menika kulo menika isin pukulun. Eh aja isin kaya bagus tenan kok. Ya mung rambuting ngarep ki rada dijungkati memburi.
mengko ndak ora katek to apik. Iki ngestaken dawuh. Gage kita Baliyo. Apa ing dadi panjangka kita ulun ngudarani saka ing kayewangan mesti kasembadan nyuwun pamit Bu Kulun sing ati-ati. Kakrasana wonten timbalan. Sepisan meneh ulun bakal dawuh kelawan jeneng kita aja kang kongsi kalipyan menapa Bu Kulun. Gandeng kita ingkang bisa ngasorake Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudhakati. Mula besok lamun kita wis jumeneng keprabun ing negara Mandura. Ulun paringi tetenger lan eling-elingen nganggo jejuluk Prabu Baladewa. Oh nggih, ngestaken dawuh ulun. Menawi sampun terwaca kula ana kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Baladewa iki ngestaken jan. Kula ingkang sowan. Lho, Prakuto. Iya. Ana apa kesanipun Nuraka? Dipun utus ingkang Rama sinuwun Prabu Basudewa. Wonten ngendikanipun ingkang Rama, kula dipun utus sumusu wonten ing Mandaraka awit ingkang Rama sampun midhanget kabar ingkang sumebar warata. Bila jangan dikau angger Kakrasana inggih Raden Kakrasana sampun saged kasembatan nyeti dateng sekaring kedaton ing Mandaraka Dewi Arawati. Dumuli kula dipun utus musul dateng negaring Mandaraka. Ana apa lan ana timbalan apa saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa? Ndadosna ing ngawuni kan. Ing Rama sampun badhe lerek keprabon jangan dikau ingkang kedah. Gumanti keprabonipun ingkang Rama jumeneng nata wonten negaring Mandura sinuwun. Ingkang sampun wungu saking anggene kula lampah tapa. Kula Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Arjuna ulun maring adawu. Siyadi ingkang sumusul kelawan pun Kakang saka ing alam Mantara. Inggih Kakang Prabu. Arep jlideng Kakang apa? Werkudara. Nggih. Niti priksa ingkang bakal lakon ingkang bakal lakon. Tegese piye? Jangkaning jagat ing nastan Bratayuda Jaya Binangun. Dina samengko pun Kakang masa untuk ya kuwi Werda Jangka Bratayuda kang aran Jitapsara. Kanipun Kakang wis bisa ngasta wujuding buku Jitapsara pun Kakang ngerti marang lakuning Bratayuda. Wah, syukur yen to pancen kaya mengkono. Aku melu seneng Kresna Kakangku. Pun Kakang ingkang bakal tansah ngampingi marang para Pandhawa jer Pandhawa ingkang bisa juga rake kasut amane pun Kakang saka alaku topo nindro mau. Wah, Kresna Kakangku iya. Hei, Yayi Prabu Ndarawati.
kahanggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludo kuntur ketuk lumembak penyokang kumambang dosang Wisnu Bathara. Kresna kula wonten maring ajawu. Lah kok si Adi wis wungu saka nggone nglakoni tapa nindra? Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Kula sampun maripun anggenipun lampah nindra wonten ing Bali Makambang. Monggo pun Kakang diutus dening Yai Prabu Duryudana supaya mungu lawan kasutapane Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi si Adi wis wungu saka nggone nglakoni tapa iki mau sing bisa njugarake kasutapane Yai Kresna sapa? Inggih kadang-kadang kula para Pandhawa ora wah dalah karepe dhewe. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Saiki aku tak takon karo kowe wangsulana. Inggih. Kakang Prabu badhe ndangu menapa? Aku sapa? Aduka kadang kula werda. Kadang kula werda ing wajib kula sembah-sembah. Menika Kakang Prabu Mandura. Lah, yen kowe ngakoni yen mun Kakang kuwi kadang werda. Mesine si Adi manut lan mun Kakang. Mangke rumiyin manut perkawis menapa? Aku dadi dutane Prabu Duryudana supaya mungu kasutapan Yai Kresna nggone mapan tapa ning Bali Makambang. Sabab kabar sing mebar sapa ing bisa mungu kan sutapaning Yai Prabu Ndarawati bakal unggul jroning Bratayuda mulo Yai. Aja nganti pun Kakang kuwi wirang ning ngarepe Yai Prabu Duryudana. Ayo tak kanthi manjing ana negara Ngastina. Ndombane kelawan para Kurawa nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kula nyuwun pangapunten. Syaratipun nak namung mungu dhateng anggen kula nglakoni tapa, monggo ingkang saged njugaraken kasutapan kula menika Pandhawa. Kula mboten badhe wola-wali. Tetep badhe ndombane dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Gusti to. Pandhawa karo Baladewa kuwi abot endi? Gumantung. Lho, gumantung piye? Kula nuwun pangapunten. Kula menika nalindra mboten kenging wola-wali. Kadiwi Kresna utawi Mameng Drancang mboten kenging lumebek menawi kedah ndombane Pandhawa turta dasaripun Pandhawa ingkang saged mungu dateng kasutapan kula inggih kula mboten badhe wola-wali. Nadyan paduka kadang kula sepuh. Nadyan paduka menika semban kula ning nuwun mapunten tegesipun panjenengan sampun mboten saged mungu kasutapanipun Nata Ndarawati. Lah kok badhe meksa ingkang rayi menika lajeng nalaripun ngados pundi cobi kula nyuwun mriksa. Kowe melu aku apa ora? Wis saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Nadan akeh akeh nggonku matur marang kersane Yai Prabu Ndarawati wadene Si Adi kuwi pinter nggone wangsulan. Pinter nggone wangsulan wekasan bola bali aku mesti kalah rembugan karo Yai Kresna. Kowe gelem tak boyong apa ora? Kowe gelem tak boyong ning Ngastina apa ora? Yen kowe ora gelem tak boyong ning Ngastina, aku mentolo karo kowe Kresna. Aduh. Arjuna, Janaka. Setan kuku karepe dhewe. Janoe, dasar para nyoto Kakang Baladewa. Lho, nungkak krama karo aku. Ora perlu tak ajeni. Dasare kuwi bakal meksa kalawan Koko Prabu Ndarawati. Kena mboyong Koko Prabu Ndarawati. Nang ayu bandanen Janaka semparan pundak kiwa lan tengene. Apa kaya ngono kuwi pakartine Ratu Mandura. Ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing isa mungu Koko Prabu ki para Pandhawa. Aja ngesuk-esuk karo kabejaning para Pandhawa. Ora gelem bali ana wong tuwa diwaneni bocah. Wah, iblis sakan kowe. Tuku ngarepe dhewe. Ya oleh binatang menungso jajalan aku. Wah Janaka sok ngewahi-wahi mani karo pun Kakang. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kepeksane aku tegel karo kowe celorong nenggala ora jeblok ki ada wujud tuntas Nata Mandura Pak.
sebat kaya kilat kesit pindho tadit lambaing Kyai Nenggala dan lepasaken dening Sang Baladewa ner dadaning Sang Arjuna tanggap Sang Abagus siga minglar saking papan pabaratan Nenggala tumancep wonten ing Bantala satemah bengkah tanggap risang nata ing Dalawati wau. Endo, kowe keparat. Upama ora endo mesti tekane pati kowe. Ayo, aja wae endani Kyai Nenggala. Nek pancen kowe satriya digdaya, tampan ana nganggo dodho Kyai Nenggala. Prabu Baladewa. Destun temen pakarti kita. Ing atase kita nggunakake pusaka sewiyah-wiyah. Kita nggunakake pusaka ora manut kelawan peranatan sarta kekuataning pusaka. Ngerti yo? Kyai Nenggala tuh mancep oneng Bantala ulun diwaning bumi orang narima ake bumi dadi panas murup kaya dene geni kang mangkono Prabu Baladewa seksenono lamun pati kita besok bakal cinepit bumi sapi itu waduh mati Kresna Kresna mati aku oh aduh mati aku. Waduh, Kresna mati aku Kresna. Kok Prabu jele-jele wonten menapa? Kresna aku tulungono. Yayi, kowe mesti ora mentolo kalaupun kakang aku tulungono Kresna aku tulungono. Inggih wonten menapa? Aku nglepaske Kyai Nenggala. Pengajap nyirnake karo adikku Janaka ngriwani karopun kakang. Ning Janaka minglar, Janaka endo. Nenggala iki temancep eneng bumi. Tak ana swara saka dewaning bumi sing ngandhake patiku bakal kecepet bumi sapi itu Kresna lelakon ku iki piye Kresna oh. Koko Prabu Kyai Nenggala menika pusaka kadewatan mboten saged dipun ginakaken sak kersanipun Koko Prabu kedah sak traju sak bobot menawi kedah nyirnakaken dhateng mangsaipun. Iya, iya. Lah aku kudu piye? Aku kudu piye, Kresna? Aku matiku bakal ngrekoso sesuk. Sameniko ngaton kemawon. Tiyang gadahi kelepatan niku kedah dipun tebus. Nebuse piye? Koko Prabu kula nuwun pamunten. Sak mangke Koko Prabu kedah wantun nilar kamukten Mandura. Lho. Nilar kamukten Mandura. Inggih. Lah Mandura terus piye kahanane? Dawuh dateng Nayaka Mandura, Mandura bondo donyanipun kedah dipun dum-dumaken dening para kawula. Sedayanipun kongsi tapis. Didum-dumke dening kawula. Inggih. Menika srana panjenengan nebus dosa ing ngangka kalih. Koko Prabu kedah lampah topo laku topo suwene pirang taun suwene pirang sasi babakan perkawis dangunipun pinter menika kula mboten saged ngaturaken nanging kedah nglampahi topo ngantos sak sedanipun Koko Prabu benjang lho nganti sak patiku inggih lah tapane aku kudu nendi kasutapanipun kedah mapan wonten ing papan inggih menika Grojogan Sewu utawi Cemara Sewu Grojogan Sewu Cemara Sewu inggih. Waduh. Lah kok dadi kaya ngene kahananku Kresna sampun to. Menika sampun kinodrat kedah mekaten lampahanipun. Samangke Koko Prabu kula aturi tindak wonten ing Grojogan Sewu tuwin Cemara Sewu madeg Brahmana wonten ing mriku. Ya, ya. Negari Mandura bondo donyanipun dipun dum-dumaken dening para kawula sak negari Mandura supados gesangipun sami murwat. Ya, ya, ya. Saka mboten. Ya, ya aku saguh. Menawi Koko Prabu mboten saged nglampahi sedanipun badhe kajepit bumi sapitu. Nanging menawi saged nglampahi tegesipun sampun lebur dosa, kula kinten mangke badhe wonten
margi kamuksan ingkang sae tumrap paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, ya wis tak mangkat. Tak mangkat tak lakonane Kresna, tak lakonane. Wonten jawuh sinuwun. Pragoto wonten dawuh. Titi mangsa iki kowe kudu pisah karo aku Pragoto. Lho, pisah pripun? Kula menika rangka panjenengan. Pragoto kowe tak critani lelakonku. Mesti mumuspro tanpa guna jerku ora bakal bisa bantu aku apa-apa. Yen ora aku dhewe sing nglakoni. Nggih. Lah pripun? Kowe baliyo. Wangsul yo. Baliyo klumpukno kawula sak negara Mandura. Bondo donya Mandura domno marang para kawula kabeh. Lah panjenengan badhe tindak pundi? Panjenengan menapa mboten kondur wonten negari Mandura? Sinuwun Pragoto. Wiwit dina iki aku ora bakal mapan ning saber-saben negara Mandura. Mergo aku kudu nebus dosaku lawan dewaning bumi ingkang wis kena daya kekuatane Kyai Nenggala. Aku kudu nglakoni tapa nganti sak patiku sesuk Pragoto. Wo, la pripun? Muktimu karo aku ya mung cukup tekan semene. Saiki urip dhewe-dhewe. Golek pepadhange ngati dhewe-dhewe baliyo. Aja ngrendheti niatku ngono bakal manjing dadi pendhita, manjing kasutapanku. Nggih. Aja ning sing sisa. Kabeh Pandha Mandura dumno dening para kawula sanegara Mandura. Nggih, nyuwun pamit. Namung dherekaken sugeng tindak paduka. Mugi-mugi sami-sami pikantuk pepadhang. Wis baliyo Pragoto. Ngestaken dawuh. Meraino smubangi mangaruna atine drane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dunganing kung lir wuwu sing pene panca lumereking wanci dina gumanti sasi sasi gumanti taun nalika semanten wis lumampah prang ageng Bratayuda jaya binangun Kurawa tumpes kelor datanpa sisa klebuna teng Astina Prabu Duryudana ugi gugur madyane ngrana Madyalaga Pandhawa boyong wonten negari Ngastina nalika semanten nata Prabu Puntadewa sigra madeg Nalendra jejuluk Sang Nata Prabu Kalimataya anyareng ilaing punang jabang bayi turasing sawarga Raden Abimanyu nenggih Raden Paripurna ya Raden Parikesit Sang Nata Prabu Kalimataya sigra lengser ke prabun sing cipta sedaya menengaken ingkang mayah Prabu Parikesit jumeneng nata wonten negari Ngastina nalika semanten sawetawis nggih lenggah dampar kedadak datenging parang muka saking dereng Traju Trisna turas Prabu Setija ingkang jejuluk Prabu Wesiaji ngraman wonten negari Ngastina geger walik watu negari Ngastina kocap ing mapan wonten ing pertapan Cemara Sewu. Thank you.
sunjang kanjeng langit kelap-kelapaton lirkin sangking risang mawe gandrung ing Joko wonten dawuh wong penemban suwe pertapan grojogan sewu kene ora ana wong ingin wani sowan. Lah kok iki neng nom-noman iki sapa iki? Iyun mampunten kula piyambak dereng mangertos. Mugi pareng wani bali dhateng suwanipun nem-neman menika wa. Ya. Prayoga Nustiyaka. Inggih ngestakaken dawuh. Bocah. Yen dak sawang umurmu durung sepiro. Kowe sowan ana ing ngarsaning penemban curiga nata. Wigatine apa lan kowe iki sapa? Nggih. Nyuwun pangapunten Eyang, kula ingkang sowan. Lho, Kosik. Lah kok dadi kowe nyelok aku Eyang kuwi ketemu pirang perkara? Kula nyuwun pangapunten, kula menika wingking saking kasatriyan Parang Garuda. Lho. Parang Garuda? Inggih, Kosik. Kowe aja ngawuh gawar ngawur. Parang Garuda kuwi kasatriyane anakku Samba, biyen. Lah kok dadi kowe ngaku yen to kowe iki satriya saka Parang Garuda? Nyuwun pangapunten. Kula menika wayah paduka. Kula nika putranipun satriya ing nembe kemawon panjenengan ngendikaaken. Lho, satriya sing lagi wae tak kandhake sapa? Kula menika putranipun nuwun sewu Kanjeng Rama Sawarga Raden Samba. Kula menika Pandhawara. Kula menika wayah paduka. Lho, anake Samba wae. Inggih, wah dalah kuku. Wah, tuwa tenan aku. Wah, anake Samba wae. Wedan. Wah, ketemu putuku dhewe. Samba wis mati suwe banget nalika perang go Jali Soto. Lah saiki wis puputu semene gedene, putuku wis semene gedene. Inggih Kanjeng Eyang. Kosik, jenengmu mau sapa? Kula pun Dwara. Dwara, inggih kasinggihan mekaten. Ingeng mayah pun Dwara. Lah kok dadi kok isoan meneh ngopo? Enek wigati apa? Nyun pangapunten kula menika dipunutus Nalindra ing Ngastina. Lho. Ratu Ngastina? Inggih. Kyai Prabu Duryudana sanes. Lho. Dudu piye? Ingkang dados Nalindra wonten negaring Ngastina menika sak mangke kadang kula pun Kyai Prabu Parikesit. Lho. Parikesit? Inggih, kasinggihan mekaten. Lah Kyai Prabu Darma Kusuma? Inggih sampun mboten wonten. Bratayuda wis kelakon. Sampun kelampah. Sing menang endi? Ingkang menang para Pandhawa yang Pandhawa. Lah Pandhawa, kula nyuwun mapunten Pandhawa sareng kalian Kanjeng Eyang Nata ing Darawati. Inggih menika Eyang Prabu Sri Bathara Kresna samangke sampun mungswa Kanjeng Eyang. Lho, Pandhawa karo Yai Prabu Kresna wis ora ana. Sampun mbot aku kok dhewe nek donya iki piye? Kresna. Oh. Wah, lho ati aku. Wah, kok jebul aku ora weru donya. Pirang-pirang puluh taun suwene. Inggih. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya. Ya wis ora apa-apa mbok menawa pinesti aku kudu duwe umur dawa tinimbang dulur-dulurku kabeh. Terus niatmu piye, Dora? Dipun utus dening Kyai Prabu Parikesit Ngastina ketekan parang muka Nalindra ing Raju Trisna Prabu Wesiaji. Ingkang ngamuk punggung Sulatamta Nirbaya Nirwikara. Miturut ngendikanipun Kyai Prabu Parikesit kedah nyuwun pambyantinipun paduka Kanjeng Eyang curiga nata ing grojogan sewu. Mila babagan perkawis menika monggo laturi paring dawuh. Kanjeng Eyang kula aturi rawuh wonten ing negari Ngastina mangrurah satru murka Prabu Wesiaji. Ya, baliyo sik ana perkara sing arep tarembuk karo si sapa iki jenenge Setyaka iki. Inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang. Toko, wonten dawuh. Maju ne. Inggih. Kowe arep ngapusi karo aku ping pira? Kowe arep ngapusi karo aku ping pira?
bola-bali kowe tak takoni, bola-bali kowe tak takoni Bratayuda wis dadi apa durung? Kowe muni durung. Nganti aku weruh batang gajah, batang jaran, sempalan kereta, keli ana ing bengawan ganggo. Kowe ngandhake yen dhuwur kono keterak banjir. Akeh satu kewan kang padha tekan ning pati. Akeh omah-omahe para wong Karang Pradesan sing padha rumpal kaprapal. Ning tinemune kabeh mau pancen jebul sisa-sisaning perang Bratayuda. Pancen kabeh mau sisa-sisaning perang Bratayuda. Kowe ngapusi karo makmu gedhe. Kowe ngapusi karo wong tuamu kowe iblis kowe Setyaka. Mudar pecah ndasmu. Bayi kowe ngapusi karo wong gerang keparat. Kresna. Yayi Prabu Puntadewa panjenengan sampun nilar dateng kula. Kresna kowe kok mentala ninggal karo aku. Heh, wis siji ayo amuk iki. Iki begawan Curikana ta wis siji. Sopoi pendito tuwek keklek rambuté werna loro jenggoté werna loro napasé melar minggus maju ning pabaratan lekno mripanmu gantèn agamamu tilas nata mandura aku Prabu Baladewa pandito ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu aku Resi Curikana to kowe wis siji we kowe wis siji yo dasar kepara nyata turasing setija iya dasar kepala nyata aku karo yangmu gedeng karo anaknya gedeng karo putune aku ya gedeng wah ayo kake atau sastra cinta atau sastra cintamu watak nasi dewa yang udah ngeri sekembul aja kurang gaman bedat ya ayo kurang polo keroyokan dengan musuh Curikana tolak lakon mati dengan aku kue iya. Halo, amo, ayo, amo. Ah, mati. Wah, bodoh. Ayo, amo, eh. Ah, iya. Mangkahang gro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup strayoli binatang menungso latangan panurmane jajalana truso tandangmu rusuh ha aduh aku kaya iso radek enom biyen to bengoe kok rasane kaya wis mengkis-mengkis buku karepe dhek. Kowe nyokot Curikana to. Kowe nyokot tilas ratu Mandura Prabu Baladewa. Wah, cocok nenggala telakmu ora mutar aja cundang Baladewa. Nenggalaku nanti mau. Mati tening aku mati. Oh!
mati kan? Mati we. Padake. Waduh, untukku jiglo. Mati we. Musuh Baladewa ora bakal njaluk banyu legane ngatiku parat. Kaya wusana sasmita nyageti telas tulising nata mandura Prabu Baladewa. Kyai Nenggala nalika semanten ngambara ngawiat kondur wonten ing kayangan kaget nata mandura. Hei, hei, tanggap sang Jatimurti nalika semanten wis mireng penangise sang Curiganata wetine lareng keng rayi tuwin sanggya para Pandhawa sigra dawuh kalan sang Hyang Bathara Baya nyipta mendhong kang endanu tumiyong dadi peteng dedhek bersawah terus nalika semanten rambatan sang Baladewa kepengin uwal saka toya jawah nyeng nyiram dhateng sayapun nata ing mandura Prabu Baladewa. Oh, saya dangu saya cawus guayaning sang Baladewa ya sang Curiganata saya katingal alom saliraning sang Baladewa kebarenging jawata kaya wis telas tulising tilas nata mandura miwah pandhita ing cemara sewu ya ing grojogan sewu kaya wis purna kewajibane nggih nyagunarana ing jagat. Nalika semanten sigra tanggap sang Jatimurti anuding kelawan sang Sukma wicara nenggih sukmaning nata Ndrawati sigra metu ing neraka kondur wonten ing kasedan jati. Oh,
kuni supaya dados bebetenging karang kadempel. Bebetenging karang kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan karang kadempel mung mengko munggelak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bumi lan Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semeleing rasa Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing Siwana Yantaka Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Enggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku. Aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca. Mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebido sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak tata nganti tetes sing getheku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lha aku iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lha aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang raya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo Bapak, ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa gawe malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyanturing putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga upama kena iki sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae terus. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora apa juga kedadeane. Pon. Ampun disaruwe anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak
niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupia sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisonya purnama sasi. Ong gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bimo sekti. Ong leng-leng ing driya mangu-mangu-mangungkung gandruwan rimang lelena tanpa ong tanpa kanen dadya tintri madyaning padukuhan karang kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula Semar Badranaya. Datan wonten ingkang mobah, datan wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak darangan sangganing para sata Kurawa minggah madyaning pendhapi padukuhan karya Cingak Kang Samya Mulat. Thank you.
Sinongwati. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana pale lumut tambra kanggeng harito deden ceng den cengan blegege kugek sadulita mel mel ha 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 nala gareng ora pangling iki ndaraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung priagung oh iya ana wak Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ya urung kok. Ngun-ngun ngendi-ndi kok kon gonggung guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Ndu anggape bapak iki diutang rong Ngestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mm-mm. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Mm-mm. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana Panakawan. Nggih, kula pundhingga jimat paripendayana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripendayana ana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong kesrakat kok Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh iya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampanana, Truk. Nggih kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula kowe iki rasa guyu Gong gayengke engko dikira ora apa ora ngabekti wah caedan bendoro guyu kok ditirokke aku ya edan lho ngawur ora ngguyu dhewe. Pangestu kula tampanana, Bagong. Kula ngundi kasihan. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu le, Dur, aja nesu.
Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Mate? Semar. Ingeng sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti dadiake bombong atiku. Yo mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan. Kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Eh, ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Eh, mboten iso diukur nganggo wilanganing itungan. Kula wis suwita Alindara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendhapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhapa sepuro sepira taun iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupak. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kaka Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin kowe. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana dayo kok nyacat karo sing duwe iman niku dayo cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan.
perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe, niku kula sing lakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkuli nokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring blondo donya. Semar niku mboten blereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke ya bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar amane ngunek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja. Kowe engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayo kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkon lho, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sindarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing ning ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibingkem cangkeme. Ngopo? Aku wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe kono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to ora. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke saiki kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Kentekan rudun, Mas. Adune wedi mboten kula tenggo teng jaba.
Balen ana omonganmu Pati Sengkune. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe.